Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa ki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Neng ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya Gusti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampeyan. Kula ora trima nek sampeyan terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Kawani karo kula to sing tak wedeni apa murah sakokean gunem sing tanpa guna. Ayo, mati mlek aja. Ayo, ayo. Iki nek ora gendana, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Werkudara. Nggih. Mengker Koko Prabing Ndarawati. Lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere do ngopo iki? Sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbalana. Wikatine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakna. Ya Petruk Panakawan Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing Tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk Sandhapepada Paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Ya Petruk ndak tampa. Pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Werkudara, apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. sapa? Kowe. Sing nimbali? Sinuwun Punta. Bagong. Nan. Padha raja sapraptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawahing tawang ing ana tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha raja sapraptamu. Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk ndak tampa. Bagong. Nun. Padha raja sapraptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon nglus-nglus sira kok tok-tok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep.
Gedhe tenane. Celeng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe kok. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha raharja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong padha raharja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk padha raharja sak praptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sero tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha raharja sak praptamu peng nang kuping. Ngerti omong aku sero dadak omongnya kowe. Nggih, pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano ngono nggih. Bagong padha raharja. Ngentriman dalam Baladewa. Ah, jan iki. Serone ra jama-jama. Berarti merke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono penak kok. Dicilikke salu meneh. Apa? Apa Gong salume? Volume ya salume ora. Ora seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogano mulunggu. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Surem Dewangkara kengken ler manguswa kang layon Denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kujam rah nyomaratani Janget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk. Sowan neng apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhihe ati kula. Ayo. Lapke sarungku tak ajar kowe lho. Kaya jeli. Ana apa Petruk? Mugi dados nang kawuningan. Ada mundur. Pun wonten sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga. Mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedhip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora niki nunggu sesasi kali Gareng kali Bagong bapak. Ya, Gong. Bapak ya ora ndak mati ngono lho.
Lha bingung. Iya Petruk. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Ya Gong. Heeh. Anggere wetenge lara tak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem, gareng tilem Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu. 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bareng ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng soang ning Pandhawa, gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpa-tumpa. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satria ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye? Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yai. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Wah. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petro, Nun. kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petruk. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petruk. Sebabe Yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. kok iso?
Merga etungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendaramu ragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara ragil lunga tindak? Iya Petruk. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik gong kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ah iya. Aku lambene ora putih, teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Sebabe pripun? Petruk Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klimasada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pusaka Jamus Klimasada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati, dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng kelawan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klimasada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadan para Pandhawa menika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malik tinggal. Merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhenmu ing Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung keng rayi ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngeboti karo Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu.
ujaring para sepuh, tresnanono adimu Kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Drasdewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya men. Nek ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendana wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Drasdewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. ya sih. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Drasdewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe, manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ming ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek upama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, si aku rung kata-katae. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tundang bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana, perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus tok salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu kok. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Truk. Nek arep mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Nek kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampeyan ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng, Truk. Kene wis mulai panas lho iki sareng tantang-tantangan lho. Iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampeyan merga puguh. Nggih sampeyan berani karo Nyeng Raka Prabu Bisri Bathara Kresna. Anane sampeyan nundung Ndara Sedewa niku merga ditetangi kamurkan sampeyan nepsu sampeyan ditetangi dening Narendra Mandura Prabu Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo Gong, iki gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae ya terus aja. Aja kok.
Damekke piye to? Kenapa gak gawene dame wae aja. Wis gayeng kok digawe dame ora. Nek sampean mboten purun golek Drasdewa, kula sing ora trima. Dandin mrene Petruk ya areng ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngapa? Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bendaraku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter Katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, Iki wis dadi lho kene, Gong. aku wis ora marep rono kok. Lho piye to iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Oh. Weh. Oh, cangkem itu. Asale ngayal kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem goleki Drasdewa, kula nyuwun mampun tetep wani karo sampean. Petruk ora mlayu tak deplok ndasmu. Mutar kowe. Mutar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap ming siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ming SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe ngecawa kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa murasa kokean gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mati mrek kae aja. Ayo. Ayo, kowe ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek-cek yo. Limbukan rung karuan gayenge. Oh iya ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sermu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa nek ora iso goleki Drasdewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe rantas malang-malang bakal tak puntung. Wani karo Baladewa sing tawon dene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pra Baladewa pesantren Sandara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamane neter kate ayo. Jemetu Jawa tandinge kericauan. Ayo, guys. Ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabule mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeng nyuwun prisa critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wondene ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantenan. Kodha kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta.
Dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih. Mangkelake kan. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nele ngombe sedina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo, Bagong? Yen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to. Ana, Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki. Tak tambahi nol dhewe bolpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku bolpene entek. Oh ngono, ora ngapusi to. Mboten. Nekula wonten maring dawuh. Undutna Prabiyadana. Wis taken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe, Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti nang tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Bagong. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak ya gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang pareng nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi Waka Prabulan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya iya sing ati-ati pono kawan.